Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk belas. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua, ojo, kowe ngamalem kulillahi ta'ala. Kowe iso kaya wong Ansor? Gak iso. Lan ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mereka ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mane delalah wong top iku mesti ana darahe Ansor. Ku ikhlase mbah-mbah. Saniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas.